Weh, musim kekeringan kudu ngangsu weh. Alah, kok bulat-bulat ki? Ngobong kandang wedhus ki. Aduh. Tolong! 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 Weh, ono apa kae bocah kae? Tolong! Tolong! Weh, ono apa e? Kebakaran! Kandang wedhusnya ora entek ki kebakaran. Ora mati. Lah weh apa weh? Tepung. Kok paga goblok? Gue banyu rak ya mati to. Akal-akalnya sapa gue tepeng weh? Nang berita nggo tepung kok, Bos. Sapa sing ngomong? Lek plenton. Lah wong gak mau gemblong harusnya kelmik ngono iki wis kumat kae. Iki gawe apa? Lah ya dicudoni gedang digoreng rak ya dipangan kan gurih to. Ah, tapi kok kon mateni nggo tepung yo? Lah jenenge wong mumet kok. Gue banyu. Walah, oh yo. Alah aku lek golek banyu saka kono Imogiri tekan Purworejo. Banyu pesugihan kuwi. Heeh. Ya wis, digawe wae. Gedang goreng. Gedange golek nang ndi?